Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa jamane wali songo gambarake agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso liwat sembilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip bisa mulya elikono jaman semono wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lan puasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun puasa jamane wali songo gambarake agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso liwat sembilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip bisa mulya elikono jaman semono wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadar salat zakat poso haji lamun puasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadar salat zakat poso haji lamun puasa jamane wali songo ngerti agama Islam ingkang mulya wangi rekoso liwat sembilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip bisa mulya elikono jaman semono wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun puasa uga direwangi rekoso luwat sembilan ing tanah supaya urip bisa mulya elikono jaman semono wajib dilakoni sadar salat zakat poso haji lamun puasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadar salat zakat poso haji lamun puasa piye piye Bu Bu kenalan sih Bu kenalan Bu karo so ana mike ora Bu engko kae cepak wis sampun dipesenke ususon Bu wis khususon
Kenalan sik, Bu. Malah mbayangke sing ora-ora ya, Mas. Perkenalan sih, Mas. Sik raku mlotrok e. Kok ndak ketok yuyuke payah. Yo, kene. Apa? Rahma kukuk kemari. Ya aku ayo kok ngene padake kire. Yo. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urung krungu e boleh semaur e, Bu. Urung krungu nek semaur. Wah, aku ngerti sing do nonton do ngeleh kok. Gawe mbak-mbak sing ayu-ayu sing boys-boys. Apa kuwi, Bu? Apa? 4 sehat 5 sempurna. Apa? Susu. Krungu sing boys-boys iki marake esan. Bang. Woi. Dite sapa, Mbak? Walah. Asline rek jaluk saweran kuwi, Bu. Lah. Bu, Hei, wis madang urung? urang. Wah, Gak diet. oh lemune kok ngono kok urung madang iki piye to? Wong kuwi rupa-rupa kok nyambik ngono kuwi. Hei, samplok metir kowe. Kaya payu ngono kuwi. Woi, Salam sik, Bu, kenalan, Bu. wes kok. Wes kok. Nek urung kenalan. Baleni Oke. krungu. Kayak lagu sing apik tong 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 ngono to. Tung apa? Kae lho. Sahur apa piye? Iki Arjunane kayak maju. Tak blak tak tong tong. Ya. Hei. Mas, malah kok gameli kethek ya. Gameli kethek ogleng. Panjul. Gandeng Ora berapa apa-apa. youtuber? Kalau nyenengke kebo Oh banget. iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki nang kene acarane mau jamben ono. Heeh. Jur sing digotong-gotong mau ono. Ana sing kok koyo ana. Ono, iki sing Ono. gotong urang siji. Kowe mah kowe dadi mayite, Mas. La ilaha ilaha Lah, Beni. illallah. Heeh, ngono kowe. Nanti. Ngombe. Ngombe. Siap. Pak J. Halo Pak J. Halo, ojo Oke. ngomong Ambulane. Makane rupane nganti kok mayit. Aku supir ambulan kowe mayite kowe. Ora? Oh. La ilaha Anak mayite kaya ngene ayu kaya ngene mah diperkosa supire. Wah, ora sudi. Hei. Alah kok nek rasa dari doyan kok. Rupane kowe ndong lek waru kok. Ora gitu digagapi kok padha. Oh. Alah. Aja Yo, kok ngono. lagune apa Ju? Apa? Kok mau labet. Ayo prakanca. Ayo prakanca. Sing piye to, Bu? Dong golek rondo. Weh. Kok golek rondo? Najan aku duduk Rupane kaya waja. Musik. Ayo prakonto
maklum ora? ya. Kayak umat. Kelak ora? Delosor sik to. Susune Nya. sapa? Nya, Susune sapa? nya susukunya. Kuwi, Ma. Kayak susone sik, Ma. Gah. Mah dibrakot deh. Tak Dani. Iki kok bentuke piye ta iki? Kok ana pakele barang niki iki. Bentuke ra pokro. Apa, Ma? Ora. Ma. Wong macak kok badut kok gembol pakel kok ngono kuwi. Bentuke ra pokro. Kuwi lak saka Candi Mul ya, Ma. Oh, pakel apa duren? Padahal musimnya kayak duren saiki. Oh, duren. Yo. Apa? Mbok De. Oh, Mbok De. Bakal joget. Oh, ala Bagong joget. Bojomu ndi? Ra duwe. Ayu ra duwe bojo. Padha. Alah, padune. Meneng wae. Oh, potongane kok nyambik ngono kok. Kowe timbang blungkon. Ah ya mending blungone sapa lah maleh. Awan manung bengi gesek. Yo, lagune meneh. Jo. Oh. Yang ade. Setane dadi njaluk gedang. Desaku mlaku-mlaku. Adep-adepan. Gerak, sing salah tak gebuk. Yo. Siap ke, Mas? Siap ki sik, Bu. Wis madhep. Apa kuwi lagune? Kleru. Apa arek nyanyi dhewe, Bu? Yo. Kerja ya, Bu? Yo. Wajib pengain ladang waton guru ilmu. Wajib pengain ladang waton guru ilmu. Ojo leret yen durung rusak bojomu. Ojo leret yen durung rusak bojomu. Pengain ladang waton guru ilmu. Wajib pengain ladang waton guru ilmu. Ojo leret yen durung rusak bojomu. Ojo leret yen durung rusak bojomu. Wajib pengain ladang waton guru ilmu. Wajib pengain ladang waton guru ilmu. Ojo leret yen durung rusak bojomu. Ojo leret yen durung rusak bojomu. Wingi lak yo latihan to. Iyalah. Mas David, Makane request nek sama wong Mas arep David. pentas kuwi aja ngedur mentil. Ngerti? Susu ki nang mata ora apik, mareke marai lali ngerti ora? Mas David, mriki Mas David. Mas Mriki. David. Endi ta Mas David? Endi Mas David? Nyanyi ki ambak Mas David. Rene Mas David. Bu, kayak Bu, celi Bu. Tarik, Mak, tarik. Alah, Tarik, rasa tarik. gaya. Seret. Bopong Bu, bopong. Lumayan iso ngabung Mas David. You. Kayak Apa? kok ngono kaya gurune aku kayak iki. Alah. Waduh. Gurumu to kae. Kayak gurune aku. Lah wong kayak. David cilikane aku sing ngemong. Nah, sing ngemingi aku kae. Heeh. Dimiki mosok dicokot jal. Ayo Mas David, request sama Mas David nyanyi dhewe.
Alah gayane. Niku sing gadah mutiara rimbas cak niku Mas David. Nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe. Apa? Wemik. Nyanyi dhewe. Wemik. Puspita Nolo, Mas. Kok nyanyi dhewe? Iki dulapi Nyanyi kenal dhewe. listiku. Wah, engko nek iso turu kok mbek aku. Yo, siap wis sik. Kayak lagu Jawa-Jawa ya Mas David men. Roll layah-layah. Yen arep crita karo sapa yen ora crita korban longso Seru iki. mung saya suwe kok ngene rasane setino-tino kono toni wae Yen arep sampat wis ra kuat arep jaluk tulung dina mlebu nembung oh saya suwe kok ngene rasane kasmaran ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kodho yen tresno piye aku pasrah lilo yen terus crita karo sapa yen ora crita karo bangsa oh saya suwe kok ngene rasane setino-tino wong nakoni wae yen ora wis arep jaluk tulung bingung mlebu nembung tekan sekapan bisa gedeng iki kasmaran kaya kepati-pati cinta tanduke kalem rati gawe manis sesembe gregetake ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kondo yen tresno piye aku pasrah latino upamake kowe widodari saka kayangan mudhun bumi wis mok mimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega
seneni ya. Kok untune ilang siji piye kuwi? Ma, seneni wae, Ma. Oh, ora aja diseneni. Wis madang urung, Ma? Wes. Seneni. Eman-eman kok ngono ki dianggurke. Tak ambungi wae apa piye? Mas David, Iki munggah arek kontrol iki. Salto, Bu. bentukane iki lho kaya nangka dibagori. Ki ana apa kuwi? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ora patut wong Pak Yai kok utuh kok ngono kuwi. Ora patut. Dadi moden kowe sing mati. Jo ngasi. Anake sapa kuwi? Kin, sorry kin anake kin. Hah? Iki Anake kin. Kin. Solikin. Kin. Ma, Apa? rene Ma. Ngapa? Pegel, Oh, kedugang ngene tak dugangi. pegel. Pegel apane? Manuke. Peluk. Cah edan, ana cah cilik-cilik lho. Pijeti, Ma. Sumuk kae sumuk. Sabda. Sumuk. Ora dowe ulo. Saya semangat. Aku tak balik coba. Ora ulo-ulo. Bu, Hei, aku tak balik. ora. Oh. Gorene. Oh. Salah. Lagunya apa? Pak Dono lano lo kota seketigel. Apa lagunya? Ngabar iki lambune. Ngabar. Eh? Ambune ngabar. Kowe padha kowe kencing wae. Ah. Oh. Ya lek ya. Yo. Gelem kele. Sopo? Kowe iki aja Apa? trongok lek. Kayak iki. Sopo? Napa dah? Padha engkol. Napa? Kon ngabung iki? Iso iki. Aku bojone wong aku diklabruk. Oh iya Mas Juda, aku Juda kae wae. Gopar ki wae. Kuwi napa, Ma? Par, medun Kuwi napa par. kuwi? Yo Apa? kembar karo kowe. Beda siji iki napa Kuwi kuwi? WA aku. Kan kowe. Mak sesuk nang kopeng ya. Aku kok celana kowe, Ju. Maksudnya nek kau pengen ngopo, Ma? Tuku wineh Lombok apa piye? Tuku bangkul. Ayo, sesuk dijak. Apa? Napa? Ayo. Ayo. Ayo gundulmu. Yo, lagune meneh. Apa iki, Latun? Siap wis, Bu. Ayo sing kalem-kalem dhisik to. Apa arep banter. Hei, Bu. Sak metu. Siap wis, Bu. Siap gerak. Wah, yang ngono cek Madhep ngarep gerak. Madep ngarep. Au, adep-adepan. Kok yo goblok banget ngajar kok. Yo, Iki lek latihan piye to iki? ayo. Melu latihan pora aja nih. Sing kalem-kalem dhisik. Wong-wonge iki coklo banget kowe, Ju. Ugane udah latihan kok mangkat yo, Ju. Ya. Sing salah tak cokoli kotangku. Ayo. Karena apa we tak copotke Yo. kotangku. Salah dambul. Ora par copotke par. Yo, mustike yo. Iki tak kanune aku. Kowe nanti salah tak tendang Iya. putar kowe. Ara nyuk nyanyi nyuk. Di komando ya, Bu. Oke. Oke. Failatun, failatun. Ayo kirun. Ayo kirun kirun. Assalamualaikum ya minal adhiya ilahi. Failatun, failatun, fai. Assalamualaikum ya minal adhiya ilahi. Failatun, failatun, fai. Assalamualaikum ya minal adhiya ilahi. Failatun, failatun, fai. Assalamualaikum ya minal adhiya ilahi. Failatun, Failatun mafai. Assalamualaikum. ya minal adhiya ilahi. Failatun, failatun, fai. Assalamualaikum ya minal adhiya ilahi. Failatun, failatun, fai. Assalamualaikum ya minal adhiya ilahi. Pinter. Wes. Sale apa? Piye, Kowe Bu? tak cokoli kotangku mau. Wes. Enggak jane ora. Saiki kowe dhewe. Wah, kebo pinter kebo. Kebo ra melu jiklak-jiklak iki. Wes. Bu.
Ngomong karo aku, kok kowe iki. Karo kebo. Lek, kowe ora kenyekso wong. Sing ngarani iki nyekso kadal lho sapa? Mas, Sing buri dhewe Mas, ora apa? joget. kebo pinter ora melu joget kon. Ora banter. melu joget bayarane Saiki akeh. kebo dhewe saiki. Ah, Joget. kebo dhewe. Oke. Yo. Mafa ilatun. Mafa ilatun, mafa ilatun, mafa. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafa ilatun, mafa ilatun, mafa. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Sakemengmu. Oh, ya pinter aku timbang kowe kok. Makan gaji buta. Sadar utang pedro kuwi gaya. Yo, terus neh. Mindringo ki ya nyetori aku kuwi. Darani po, lah wong ki sandalku digo bali kok. Ah wingi mampir nang nggon aku go bali sandalku, Jan. Sandale pedot. Sandale pedot digo bali sandalku. Oke. Yo, Nanti. embuh. Bobo. Oh, yo tak jaki yo. Eh, Tak patak dase. aku Nang kowe mburi. ingin merangsang. Oh, kowe iya kok kowe iki. Napa? Kene akeh pacul lho, Mas. Oh, yo kene. Wah, Yo. kene nggon pacul, kene Delon. akeh pacul kene. Lek jelas dorane pacul lek nyampluk kuwi cangkeme kuwi lek. Pacul gitroke ora. Yo, lagune apa? Ki ana panyuwanan langgam-langgam. Apa, Mas? Oke. Oh, rodat sik po. Rodat sik. Iya. Karo dase pol nyanyi sik. Kowe cah lanang kok le macak Ayumen iki sing macaki sapa? Dabung, Pak, Oh, men dabung. kaya aku. Alah yo tak copetke kotangku digonya. Sing macaki sapa kuwi kok Ayumen kuwi? Dabung sik, dabung sik. Oh, Novi. Novi ki sapa? Oh. Ma, kae mah brengose apik kae. Lah iki Parane, Pak. iki brengose asli wae ono lho. Dadak ditambahi. Lah iki brengos kisar barang ono. Yo, rodate yo. La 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 la. La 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 la. Iki lagu apa? Cuk, Nunuke yo nono. Ayo prakanca padha golek rondo. Yen ora ndondo, ure ora polya. Kupita karo cengkepku. Sing kaya Aku tak ora kowe iki. Kowe apa? nyanyi po dikir, Bu. Aku lek jajar iki jijik kok. Wah. Aku dinyanyekke meni nunuke nono jajal. Aku ki yo dinunuke. Yo, Bu, kae langgam, Bu. Kae langgam. Langgam apa? Ayo, ireng manise kon panyuwunan. Ireng manise. Heeh. Kebo ireng to. Padha Kene iki aku. ana sing ireng iki ya. Sing ireng kae sapa jenenge? Sukir kae ya ireng kae. Sukir ki le mergo ireng mergone apa? Gaweane muat boto. Ada. Nak gopar. Kelingan lelakonku jamane nalika aku duwe kanca putri grapya bagus lahir lan batine sering dolan ning omahku perlune wong
barengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng ati sing nanging ajuang ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin wong jalanan perpisahan omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng ati sing syukur gabung maksir gabung iya iya Cokot. oh aku ning kene ya krasa mak semil ngono Aku ini jajar iki yo Kerasa apa? film GMKG mau kayak. Mak Cenil ki apane? Poti cabang wong ayu kok dredeg. Wedina apa? Sapa? Urung tahu. Ya makane jajal. Moh. Apa gelet bae yo padha lanange. Ojo. Ndak ana sing bedhok engko. Ayo ora apa-apa. Masih gelet nang ngendi sik, nang kopeng menandi. Napa? Kowe iki samping cendak-cendak. Ah tak kutuk dadi uler ngegot lho kowe iki. Ora hahe kowe iki. Wong kowe rene ya sing ngejaya aku kok. Ah manusa jadi-jadian kaya ngono kok ya urip ngono lho. Kemalane putih. Jajal kowe kobong. Kobong. Ngene iki ya ketrambel wong lanang iki. Lanangan dodoyan nih. Ayo kuwi wong lanang katarak mata. Ayo. Nek demen-demen lak doyan. Mendem kahanan. Yo. Lagune selanjutnya Apa, Mas? ya Irfan ibu ya Ervani. Yo, ayo Siap, Le. Ibu. Aja lali Le. Lali cokoli kutang Le. Apa saya meni tengi? Wangi. piye mah Sumuke. ayo Mas Wit, udah tabung neh apa piye? moh sapi ning kono kuwi Napa, Bu? kebos lesu apa Bu Bu Oh, mau badok kok iki. ya Irfan di ronde kembang Hai. ibu mukal kebilang tetep siro bego miturut dawuhe pangeran ya Irfan di ronde kembang kembange budal kebilang ojo siro bego miturut dawuhe pangeran monggo lutut kang sedet
sapa? Sik kleru sapa? Kleru sapa? Kok kesusu kepiye? Iya sik kleru yo. Nek kesusu kan kudune kowe ra ngalih rene kok dadi ngalih rene napa? Ma, Oh, ayo kowe ditendang kon bali gone. ma, wingi melu latihan apa ora? Ayo iki latihan rutin wong. Nek latihan yo nang ngarep omahe kae bojone kae. Iki apa jodine iki? Oh. Oh. Gerangane ora ngajari iki genah mah ngajari salah. Nggih, baleni meneh apa ora, Ma? Rasah kesuwen jari kebo. Ayo kirun kuwi jan. Kuwi karepe piye? Ana sing marep ngarep, ana sing marep ngetan ngalor kidul. Kuwi lagu apa neh? Rodat ke marep ngarep kuwi rodat apa? Oh mubeng. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki dune Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani kowe kok jur malah lali marang aku sithik mesti nesu terus ngajak padu jokono aja ngono
Iya, Bo. Kayak reok Bu. Iya. Sambung mak. Suara
Pramuya sak nyoto sak juru-juru hanya karya. Sak juru-juru kanyai karya. Aus.